Mak, Tenan duit sampean gawe apa ae sing dikai Umi ini 200 harene. duwe dikai Umi. Lah ndi aku Jumat gak dikai. berkah wingi. Ndi ora ning Lho, omahku. kabeh dikai amplopan 200-an dadakno aku wis tak belanja Mak. Jan alhamdulillah jan Umi ku yo wong suwuki sak gedung kandang ambek dermawan kanone Mak. Sampeyan mbok belajar kok ngono kok Mak. Aku gak dikei belajar lah masih aku lah yang soge. Tapi kan sampean gak dermawan. Takono sampean wong ngono kok jenenge sampean. Lali lek Umi iku. Ya paling, wis Mak ya. Ngomong iku lho, nang aku suweneng gaene aku buka mrono kok ora dikekno aku, ya apa wong iku tak paranane ae. Assalamualaikum, Mi. Salam. Aku tenakokno jare sampean Jumat wingi bagi-bagi dhuwit kok ora teko aku, kok ono jenenge jare Sri. Lho teko i. Tak Ndi? pengen no Python. Oh, ngono ya sampean titipno Python ya jelas ditilep ya apa ngono iku. Sampeyan kok ngamukin aku sih, Mak. Lah ya apa? Ya percaya tanam Python, sampean ku ya apa sih wong Python niku? Mosok poso-poso ngene ati goro ya aku. Lha lah buktine gak teko nang aku, sampean ku wayahe mbok langsung dikekno aku. Ya labraken Python, tapi arek gak ono omah iki mang. Oh, Las metu. sebagai Umi terpandang sak gedung kandang. Mulai ngilok-ngilokno. Lho. Ojo njobok-njobok rene, marene Ora, ojo njobok buka-buka rene. Sepurane ora ya wis engko tak jukuke nang Python ya Mi ya. Senengane. Kurang Python ku koyo ngono kok blebes men arek iku rek, gak mana blas. Awas ketemu aku.